Nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tahun nono widono ono rantane ing pojok ing tresno belum nangka bebasane mung katon katon sliramu. Pak Mandor raose. Pak Mandor. Raose mak kelas. Ampun Beni. Diguyu Beni. Adem. Beni ngece. Iya Beni ngece. Beni ini melek ketinggalan. Melek. Ora Beni ra iso seneng wong wedok kok. Beni mboten sekat ngaler ya niku. Aja ngono wi. Senenge wong lanang kok Beni. Ojo lali pawengku. Sadrone atiku nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa aku kudu sampai karo sapa. Bisa ku
setahun nono winjono wono tak anten ing pucuk ing tresno belum noko bebasane mong katon katon sliramu wae Bablasnya napa Pak Mandor iki? Bablasken apa niki? Katresnan. Bablasken ninggal katresnan. Ojo lali pawelku. Uga mangates janji-janjimu. Kang setya satu. Matur suwun Pak. Matur sembah nuwun Pak Mandor BGS.